Kali Bapak Anom Surata nduk Brahman kuwi udu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maning. Nggih. Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. sampean kawat memean lho, Mbak. Wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikrut anyar. Heeh. Tenan kula karo Bu Kesi teko iki lho barang anyar. Dadi karma. Iki entuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten Sampai ini penggalih tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Wah, luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodho lak panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. Pak Lucy Ponorogo. Lha iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. maksudnya tegese open-open manuk, pitik niku kula remen. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman lho sapa lho? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Nggih. Lah Mbak Kesinu Cinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus Pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di Dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjana. Nah nih, Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula guwedhi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne meleh kali Bapak Anom Surata nduk Brahman kuwi udu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maning. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isik pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya itu mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung ngerti, sumur. Dek. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji ses mudik kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang Kabeh umur. penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng.
Dongane lek anake sik siji ra apa-apa lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut ndan. Anu mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki keringet sak grontol-grontol. Antem Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Oh iya. Bu Lurah nggih kembaran kula gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pama dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik indul-undul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colongi. Saiki terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampeyan kawat memean lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe preng guyu kan dikira mak lampir. Nah, iya. Nggih, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Alah Gusti Allah. Nggih, Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten Rencang Pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya, Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Ampun iki? Nggih, dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar nyingku aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Jajal piye Pak Lurah piye genteng ngono lek buet jumenengke. Ngono. Ya ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan. Oh, berkenan ya, Mas, Bu. Kalih Yu Yamini. Oh, siap. Kalih Bu Haji. Nggih. Vivi tane nyingkar ngingku dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong ki lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Engko dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, sehat nggih, Mbak Kong. Nggih. Iya. Wong tot anugerah. Tapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Nggih to? Mbak Niken ayu ki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mambu ora. Lalampar kangka guri nano tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. Yen liwat aku kelingan gubak
udah nek Mas. Tanapa bantal tanpa krasa. Mas. Mas. Wat abate. Ketamanas marah. Ala-ala Mas. Malih Mas. Malih, Mbak E. Kubek kae panawati lo Mas wiwit biyen Thomas kasa iki lo Mas kubek kae kabeh cerita lo Mas katanya pasti Oh. Aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek. Wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten niku. Karai luar biasa. Enom-enom arek sinabu. Heeh. Yen sinabu jenengan kok mboten sing tuwa to? Lah tuwa sithik tak pateni kok, Mbak. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom. Ngono lho. Iya, jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. 2 aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lak elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Ayo. Iso njuwo bros ngono ayo. Malih Mas. Iya, Mbak E. Monggo Mas. Iya, Mbok E. Cet. Di rumah saya malah kelingan. Anyel Mbok E kaya mbok-mbokan guyangan. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estu wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikira cah anyar. Heeh. Tenan kula karo Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar, barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Datan lontor Mas. Saya marep ati. Aku kowe dadi karma. Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, kula ngetes sing ngendang lho hebat. Tekan ndi mau? Iya lho Mas. Iya. Tanpa bantal, tanpa rasa. Marano Mas. Nyimpan pati. Wiwet. Iya. Oh, tomat. Pinter. Kepunculan siji. Terlalu nafsu kok kuwi. Kubo kae kabeh cerita
tenan luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendangi lek ra profesional. Sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lek duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngene. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Bisa ngrusake terot kuwi. Ayo. Oke, sampun iki pangurutane pun diaturi. Luar biasa. Kowe lek sering ketemu mesti ya apal. Ya. Sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pak No. Heeh. Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun Cakno. Nggih. Wah, aku sih wis timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kaya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jeneng sinten asmane? Cak Noval. Oh, Cak Noval, oh Cakno. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, No. Kepala nyopo. Sampeyan ndongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakne oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No, ora sido, No. Nono ki mbako apa to, Nono? Nah, mbakomu apa to, No? Tak tukokne, No. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo perawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Kepara nyoto. Wah, luar biasa ini. Memang sarjana seni pilihan. Ya. Matur nuwun, Mas No. Nah. Suwun, Mas No. Iya. Ayo, iya. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku jane pun mboten pengen joget to. Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet. Malih mlorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok no. Nggih. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapane ndi Mangja lepas kula prei. Nggih to. Nggih. Ben iso kompak biasa lah sak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih siap.